Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barakatuh. Satu iki lho. Iki butuh ndang menang ngono kuwi ora apa-apa lho. Malah iku menang dolan apa iki lho. Iya. Ya kenapa? Arep di challenge suruh menghafal surat pendek. Ndak udah. Omonganmu sapa sih? Tapi wani ora jangan di challenge ngono. Ayo. Ayo wani ora. Kowe wani ora challenge. Swing ini. Ipin kalau dapat sekian nanti harus hafal 5 surat pendek. Bongkol kok. Kok iso bongko. Andalane kok bongko. Kok gampang men. Pendek lho. Nyak gampang men nyawamu kuwi lho. Kok iso. Wis satu surat wis pendek. Piye? Satu surat lho. Satu tok, Bin. Kopine diombe to, Nyet? Ngawur lu kok kopine. Kok iso kopine wase lho. Lagi kopine masane kene kok. Bang kopine sapa ora ora kok. Patah ya ra? Patah pocok le. Lah dhewe ngarepe nek kopine kocok. Enggak ke lho. Jangan di challenge. Satu surat pendek. Tapi suratnya Al-Baqarah. Biar Omonganmu kuwi lho kocok. iso ora. Wis ora iso ki lulak-lulak kuwi apa. Kowe kok roh nyet lah aku nang kene kok jujur lah semoro rene. Iya iya yo. Oh alah, wong ini di wong. Omah. Walah iki di WA. Iya nang orang gede. Kan buat. Apa? Alu. Ano ya? Enggak kayak kon pesen gorengan ngono. Oh, di takjil. Tajil. Tapi mampir Cak piye to terang kok niku cak mene. Delok bulan. tapi sadurunge dudak Tapi kamu terlalu jujur Nyet. Kamu jujur, kamu itu bagus jujur. Apa ora jujur. Nah lho. Asane warung jujur. Kok pesan busan. Ngawur ya. Ngomong Ora pusat ya apa? Ya busan. Ngene ku apa? Wae buat. Wes ki arep ngeplak apa ta? Arep nyoteng nang apa ndang? Kadang pitik lah guri lah. Aviari so kadang pitik omonganmu lho. Ayo bet. Ndarana ayo. Amit Mas. Masih Lho. Lho masih ngono, Bro. Oh gantine Mas. Ya sing dempene. paling gendone Mas ya. Ya. Oke, gak apa-apa Mas karo kerja. Lho, Bro, tulisane klambine Mas apik, Bro. Bergeraklah karena seiringnya dalam gerak ada keberkahan. Amin. Apik, Bro, klambine, Bro. Gantine to. Ganti nih. Iki awake dhewe delok rono sih. Wonge pengen kerja sih. Ya, Nang. Kebar bar iki lagi nyoteng nase neh. Was wi las. Las. Bro tangge. Seto, bur, dulu ta. Nyotek kadang pitik lho. Nah, Bro, penampakan. Kok iso koyo ngene, Bos? Mau tukang Wis. loro cowong. Piye, Jat? Tukang loro cowong. Kok iso mbalokno kuwi apa iso gawe? Oh, ini, Bro, kesalahannya di sini. Iki kudune iki kudu dilapisi, Bos. Lah ngene iki gak iso. Klewer banyu lho ngendok ning kono Ya, lho. kuwi kurang kuwi. Cara sanggone Kurang ini lho, kurang mudunya. sanggone kurang iki. Iki mur ngene dipadakno asbes iki. Ah, tipis pol kok. Itu toh. Kira kena aneh. Nih, Bro. Sing jebol iki sing ndi? Ada di sing dhuwur kuwi lho, kok ngono lho. Iwake cek urip jane. Iwak iki cik urip ngono lho. Iwake cek urip, Bos. Enak iwake, Bos. Cek urip. Jane sebelum kabeh lho nek. Apik jane iki cara Jenenge dadi. iki lho ya jenenge. Apa? Endi ta? Apa? Ndang. Kok iso nesu telek sing jebol ndi? Dempene dikakno to. Iki Mm-mm. banyu ki enteke ning kene ning jero kene iki. Mm-mm, terus? Maksud iki piye apane ngono lho. Ya terus? Terus akhirnya diaci karo wonge. Heeh. Ngene kok ngene diajare sing lumut to jenis. Woi, Ketoke gak nganu lho ketoke. Ketoke wis gak bocor lho.
Epone Berarti ki permasalahannya karena atapnya. Atapnya maut. atau kena angin topan. Tergai atape kaya taek. Oh, ini gak oleh ngono. Iki ketoke iki. Anu lho, Yo, tipisen ki. Kudune mending apa? kandele yo. Heeh, mending tukokno sing anu karo jane. Sing putih ngono lho. Putih sing kandel lho. Nek sing kandel ki lho, sing bening ki lho. Iya yo. Sing kaya ning rumah sakit ngono ki lak enek to, sing putih gudi karo sok kandel ngono ki jenenge apa ta aku dhewe kok. Bojone raruk kok. Genek keset. Oh, ibu enek keset njero. Apa to, Bud? Dindali ra tutup kok. Lah, biar nekone masih kok nyapo. Jemah, Vin. Nyapo kok tanggane ganti neh. Jembah lek iki jembah kok sok. Amit Mas nggih. Ngapunten, ngapunten. Jembah. Cek Mas ya. Dah itu. Mana kopi gue? Apane kuwi lho kok sik dintekno kuwi. Kopi lo. Vin. Mosok kok. Iki nyapa ta jul kok mbok ganti kek kok ganti? Menurutmu piye? Apa nih? Iki elek. Lho bro, kok iso Modal piro? kan tangga kok modele koyo ngene to? Kilo protol kilo lat-latane protol. Ora masalah protol kuwi, Bu. Iki kok senine kene. senine iki lho ning ndi? Tangga kok. Cuma Kasih kilo senine apa iki? Senine apa senine? Lah iya. Lah alah ribut barangnya malah dianu. Iki hotel kok sok. iya. Done ya. Didono berarti lasi kurang kuat. Iki ora masalah iki tok ya. Iki bentuke barang lho, deloken. Elek wae. Sing di omah gak seneng ngono lho. Lah iki lho anu tangga apa model apa ngene iki? Tangane kena. Ayo. Lah gambare kok ngene iki piye ta we? Kok mbok ACC? Iya, gambar. Konsepe. Oh, iya ya, Kayak iki ya cekel. Iya kaya piye? Gambar apa Yul? Iki nih dibalik ke Kang. Ya ra iso. Iki sudah tuku berarti. Iya. Pirang juta iki? Loro pira lah no. Wis tak gene meja ya. Masa Yul? Loro piro iki? Gue mejo lho ya. Ini teng apa to, Pin? Apa ta iki? Saya tak rasakno, tak kon gawe apa jenenge rak ngene iki. Ah, ngono ta doyok iki peti ngono iki to ya apal apa ya? Dinggo ngisor kamar pojok ngono kan. Lah ngono doyok iki kok Karbu gue mejo. kenakane doyok iki lho kok sok. Iya nyebut aku ki ro. Iki lase iki lase. Iki lho. Lah kuwi piye gambare? Gambare sik nomore. Gambare. Beng, jane sepil. Nah. Nah, lho gambare kudune ngono. Yang bujine kok ngene. Dadine kok ngene. Oh pertama kali iki pesenan iki. Yo gambare. Gambare. Ya lho dadine. Ya Ternyata arti kok mangkel aku. ya iki lho. Blonjok nek bosone. Oh. Gapo keblonjok terus ayo. Gak apa. Wong kok kebledok ae to tangga wis dibayari barang ya dipasang. Ayo. Lah sakre iki ganti tukang neh iki. Gantine iki bayarne kipin barang negesno ae to. Lah wajine ra ruko cok. Oh, itu repot terus. Kalau mau direkomendasikan ngene. Malah jadi kok ngene. Mau itu jadwalnya. Oh, oke. Terus. Mas kan menurutku seneng burung. Oke, oke. Wah. Bentuknya kan apik to ngono kae. Ngono ya. Iki lat-latane anu bladaran lho bolong kabeh kaya ngene iki. Tapi jape lat-latane lupi ya. Sak oleh ngene iki nyet bolong-bolong ngene iki. Aku jane apik ya ya. Meja kok ngono lho. Tadi udah dijalo rasa udah. Ora kowe wis pengen yo. Ki wis mejo. TikTok e. TikTok sapa? Oh, gas. Tereng men TikTok. Aja gak oleh ben. Ini Disepil. Cangkem memang cangkem. Penting kan ditemase to teh wong liya to ya. Kok omonganmu lho. gambare apik lho lurus-lurus lah kok dadine. Kuwi kok belajar ya kok Iki belajar. kono go ada kembang pas. Iya ya. Kembang ngono kok. Iya, iku rak-rakane kuwi to. Yo, iku berarti karena kono triplek. Triplek iso wi. Ya kok Maksudnya lak turah ki tak
tak jane meja iki lho sing wis gedhi. Walah. Iki kok. Daya kok. Coba jangan lho. Lho daya kok Lu kok dhuwur kok. daya saweran ya saweranmu akeh lho ya. Ribut iki kok wis tak Kok cek golek-golek kuwi lho. Kawe wong kok teko meja apa Iki boleh sama. Bagi-bagi. Kosok. Cikete laris kok cek golek-golek to ya. Chicken kayak udan. Oh, udan ngono kok. Wes ngerti, iki pesenane ayam geprek 60 porsi. Dino Ya iki. toh, terus Ya. chicken tok 5.000-an kae 80 potong. Amin. Besok. Wis sugih dadak to ya kalahane busan ning kok ya. Ah iso ngomong busan. Nek lha Pas dina Jumat to, ndonga sugihno aku karo bojoku ya Allah. Oh. Ya Mulai saka cek ngono cek golek rosokan lho. Gunakan barang yang tidak bermanfaat. Didadekno Kowe bermanfaat. karo ya wong sing ngene iki kan gak kanggo tetep ae wong iki didinggo dipikir sik ngono lho kok. Aku ora petah bagian to ya. Aku tak nggo apa ngono jajak. Iya. Tak kira dina Kamis iki. Ora aruh. Wah, Sama dina Kamis, kok mundur dina kok terus. ora aruh. Kowe arep gak bodoh apa piye to kok mbok undur dinane? Ya apa to butuh Oh iya, melu gelombang ketelu lae. ngomong-ngomong lele kok ya. Bodoh bayaran iki. Bayaran cengir. Makanya wis males konten aku ora konten sih wis bayaran. Ngomong-ngomong lho, ngomong-ngomong jil sapa? Lah ora ada sing ngomong barang kok. Iki pandangan alon. Kok Tapi lu sandamu lho. Kok antik men iso. Kenapa to? Kayak iso bentuk pulau, wis suwi dawa wis. wes ayo kok yo. Wis patane marane. Yo, ya delok yo biar. Docok tak. Kene delok yo biar. Wes bos box ya. Jangan lupa juga kita harus dua di like. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.